nyawang kowe kok beda karo Padatan. Bentenipun yen pundi kok beda kali Padatan lho panjenengan. Wedakane dina iki kandel. Terus Bengisane kaya apa? melon. Enten bengesan kok kaya melon sampean iki lho. Semangka. Lah ngeten iki nak nggih mameri panjenengan wong panjenengan iki bojo kula. Apa nggih badhe mameri wong lanang liya? Mame ora pancal kowe. Lah nggih, kudune panjenengan iki ya seneng. Bojoku kok dandane iki beda ning ngadepe panjenengan. Ya ngono kuwi sing tak karepake. Dimen wong lanang kuwi krasane ngomah, nyawang bojo nek pedhake kandel, bengisane ya kandel. Kuwi wong lanang betah. Oh, ngaten. Iya. Lah nyawang wong bojo mlekutuk nggo apa? Lah kula nang nggih mboten nate mlekutu to ramane. Ora apa meneh. Pendak kula ngadep karo panjenengan, wong nggih dandan. Ning dina iki ambune kok beda. Ambune beda napa wong kula nggih minyakan kok beda to ramane. Mambu kembang. Kembang apa kok iso aneh-aneh jeneng. Oh, mambu kembang. Kembang napa niku? Wah, kok kembang apa? Sik. Nalika aku paring dawuh marang kowe, Nggih. putramu Handaka teng supaya ngadep ning nyatane kok ora ngadep iki mau nyandi bune. Nembe mawon kegladhen kalian sedaya para jine. Merga kabeh kuwi mau pancen ana kawigatan. Oh, ngaten. Menapa sampeyan kula timbalike mawon? Oh, kaya ngono. Yen kowe nyawang putramu Handaka, ya dak? Katon bagus, besos anggone ngadi busana, kaya jaman nom-nom aku biyen. Nggih mboten, nggih bagus anak kula Handaka. Lah nggih wong tiru ibune nggih ayu. Lanang kok tiru ibune, ya tetep tiru bapak. Mboten saged. Jenenge tiru bapak niku nang duwe anak wadon. Bapake. Anak priya ngeten iki nggih tiru. Angger sing barek bagus kok niru kowe. Tiru iku wae aja tiru ramang. Kula niku nggih putrane ibu kalian Kanjeng. Ampun grah namung babakan perkawis putra menika. Ireng jenengan. Tuh kowe. Lah panjenengan iki sing ireng. Handaka, Lho nggih Rama. lagi ngopo wae iki kowe? Katemben kula nuhuni pangandikanipun Kanjeng. Wonten ing dalem kesatriyan rinten sodalu kula tansah sinau bab kautaman tuladanipun, bab kaprajuritan, kasusilan, kabrahmanan. Menawi mangkenipun Kanjeng Rama nitih pirsa. Kula kinten sampun boten badhe ndamel cuwa manehipun Kanjeng Rama Nanging piye kula Gus? kinten dereng rampung anggen kula menika sinau kasaru wonten dhatengipun ibu. Menawi kula kedah madhep wonten ngersane Kanjeng Rama. Napa sekintenipun kula menika gadah kaluputan tumrap Rama napa dene Kanjeng Ibu. Nggih, Handaka. Aja keladuk ati kurang ing panampa. Nalika ibumu tumeka ana ing kasatriyan, kang slira supaya ngadep ngersaning Rama. Jalaran pancen ana wigati sing makebokane parang teng slira. Rama. Sarene sampun madhep wonten ing ngarsa panjenengan. Ya, Supados boten tumpangsu anggen kula nampi pangandikanipun Kanjeng Rama. Enggal-enggal paring sabda dhateng kula. kaya ngono. Yen putrane Rama Handaka kang slira sing tak dama-dama, sing Rama gala-gala. Ing besuke bisa njunjung derajate wong tuwa.
tuwa. Karuhanan ira nggih. Wektu dina iki Rama kuwi rak wis mopo. Perkara menapa? Perkara anggonku jumeneng patih ana ing bumi loka. Seda? Rama. Menawi Kanjeng Rama sampun ngopo. Keparengipun Kanjeng Rama badhe Werdatama. Lereh saking palungguhan Pancen kaya ngono. Monggo mangkenipun Kanjeng Rama. Dalah Kanjeng Ibu sowan kemawon wonten ngersani Sinuwun Prabu Bawana Aji. Sadurunge sowan ana ngersani Sang Prabu Bawana Aji, aku bakal nantu maranggang slira. Nantu perkasa menapa? Kalamun Rama lengser saka damparing kepatihan, ing ujug Rama ki nyalonake maranggang slira. Pinangka patih ana ing kraton bumi loka. Ingkang Rama piji gantos palengganipun Kanjeng Rama. Kowe nggih. Kang slira. Nyuwun sewu. Napa sedaya kula sampun sarembang kaliyan Kanjeng Ibu? Wis kabeh wis tak rembug karo ibumu. Ibumu uga condong kalamun kang slira jumeneng patih ana ing bumi loka. Ibu, Nggih. napa leres menapa ingkang dados pangandikanipun Kanjeng Rama? Menawi saklerehipun Kanjeng Rama dados warangka wonten ing bumi loka. Ingkang kapiji menika kula. Pancen bener kabeh menawa. Ibu go sarujo yen to sliramu ki mau gandeni ramamu jumeneng patih ana ing bumi loka. Nanging Rama, Nanging piye nggih? ingkang kula kuwatosaken. Saksamunipun kula mangke jumeneng warangka wonten ing bumi loka. Iya. Menawi tasih tumpangsa anggen kula dados warangka ingkang kula suwun Kanjeng Rama ampun tido-tido paring pewarah lan sesurah kalian Perkara kuwi kowe aja cilik atimu. Kalamun ana tumbangsuh Rama bakal nuntut kalamun kang sedaya jumeneng patih ana ing bumi loka. rumus cemuplo menawi pangandikanipun Kanjeng Rama katen-katen. Kula sagah. Sago Kula tenan, ngayahi. sago tenan. Ngene iki lho, Bu. Suwargane anak iki nek ana anak didhawuhi marang wong tuwa ora mbadal. Oh, suwargane wong tuwa ora kok terus dipunjung sego sing putih, iwak sing enak ora. Iki kula mangertosi ramane nanging. Nae Kok iki ampun anak kula pun handaka kemawon ingkang dipuji-puji kados ngaten. puji apa? Oh, puji ora mangkat kok. Mboten mangkat mergo pamitan. Oh, Jenengan menika lho. Anak panjenengan pun legowo. legowo. Menika dites panjenengan kok nggih dipun penggalih lan turumi. Lapo kok gagas legowo? Lho, ampun ngaten to ramane. Sinaosa kados menapa? Legowo menika ugi dites panjenengan putra panjenengan. Senajan to kuwi anakku, ya titisku, nanging tetep handaka sing marneni jumeneng patih ana ing bumi loka. Perkara legowo iki tiba mangko tiba mburi. Mula kanthi kuwi sesuk ki mlakune adoh. Nggih, Raden. Kepatihan teko bumi loka, wene ana sarapan sing wareg, ya. Oh, ngaten nggih. Ramane. Aku tak nang mburi ya. Kalih sandanganipun kersane Karo sandangan ben bagus. Nggih, sampun ta pitados kalian kula. Teni. Nggih, pokok monggo panjenengan wonten pekukuran kemawon nata-nata sandangane panjenengan piyambak, aku mohon nakon-nata. Nggih, Randoko. Ibu kados pundi? Apa kowe ora rumangsa kangen marang kadangmu, Joko? Wis 3 dina iki lho kadangmu ora tau mara ning Taman Sari kene. Monggo ibu iku do kapang banget karo kadangmu nggih. Menawi ingkang ngraosaken kapang kalian Kang Mas Legowo menika boten namung mligi Kanjeng. Kanjur. Kula ugi rumaos kapang jalaran adaanipun Kang Mas Legowo menika ora lumebet wonten kidaleman. Sinaosa mapanipun wonten pepungkuran. Senajan to kaya ngompo wong pancen iku uga anakku, uga kadangmu. Aku rumangsa bingung lho nggih. Sinaosa kados menapa kawujudanipun Kakang Legowo. Ikhlas lahir batin anggen kula tresna kaliyan Kang Mas. Kuwi tenan. Injih. Sliramu uga tresna marang kadangmu. Kula
kula ugi tresno. Senajan to kaya ngopo wujude kadangmu kowe ora isin to, nggih. Babar pisan kula mboten ngrumaosi menawi kula menika nggadhahi rasa isin kalian Kang Mas Lebu. Yen ngono ibu gur mongso seneng banget. Nyatane kowe ora beda-bedakake senajan to rupane kadangmu kaya ngono. Kowe wis gelem ngakoni lair lan batin tresno marang kadangmu. Ibu ampun nggadhahi rasa kuwas lan Kursi kok. jalaran kula ugi tresno. Ora ngap. Kang Mas, Kang Mas, Kang Mas, Kang Mas, mriki. Ayo. Ini keluarga mriki. Sopo napa Kok iso? kesangeten panjenengan niku? Aku isin ya, Bu. Lah Aku kok isin, isin? Dek. Babakan menapa? Didelok wong akeh. Ajak kowe nyambut gawe ora gelem didelok wong akeh. Aku wedi ya, Bu. Ajeng kalih sinten? Wedi karo Rama, Bu. Kanjeng Rama nembe Ora sami. sakwate ramamu lagi dari sawi. Apa panjenengan niku mboten krasa lho? Aku mau kangen karo adik, oh, karo ibu. Sampeyan kangen kula estu niku. Iya, Dek. Nggih to, Bu. Kok kangen jalanan wis rong dina iki. Kowe ora terus ning Taman Sari Regowo. Aku Pundi panjenengan? kena ning kandang bebek ngono, Bu. Ampun goro. Ampun goro. Ibu lono kowe ra ono. Kula kali ibu mau teng kepungkuran panjenengan mboten enten. Ayo ning ndi? Aku delok ketoprak, Bu. Delok ketoprak. Delok ketoprak ora sangu, Bu. Terus lha rasa kok dadak delok ketoprak iki ketoprak iso. Lah ketoprak api, ketoprak Wahyu Manggala, Bu. Kowe delok ketoprak Wahyu Manggala ora sangu. Ora sangu, Lah nek Bu. jajan piye to nggih ngono ora nyuwun duit ibu mau. Ndelok aku disangoni sing di omah, Bu. Kok kenal kowe langsung Lho, di tepung omah, napa? iso. Kenal lah, iku juragan gede, Bu. Jadi kowe disangoni. Aku mang njaluk mangan ning mburi, Bu. Ngene ya. Bu, aku kok nggumun karo adik to, Bu. Perkawis menapa? Sandang penganggone kok beda karo aku ya, Bu. Ampun ngaten. Sandangane adik sarwa gumebyar. Sandang aku kaya ngene, Bu, burawak rawek. Ya sing sabar wae. Besok yen kok kowe gelem nganggo kok dipundhutke karo ibu. Lho. Aja, Niki mboten dedalan. Lalere aki ya, Bu. Ayo dicekake dipateni aja Bu. diman kaya ngono kuwi. Prayogi Bu, Kang Mas Lebu niku dipun aturi pirsa kemawon. Menawi benjing kula lan keluarga menika tumuju wonten ing kraton. Iya, Legowo. Apa, Bu? Sesuk aku lan kadangmu goramamu bakal tumuju ning bumi loka. Wonten Kutha Raja, Kang. Ning Kutha Raja, Dik. Cek. Aku melu ya, Bu. Melu, tenan. Aku dijak. Ya nek kowe melu ya dijak dong, Nggih. Nang sandang aku kaya ngene, Ora usah Bu. kuwatir. Kudune nek ning Kutha Raja iki kudune sandangane sarwa gumebyar. Iki gandeng kadangmu gonjo sandang. Nggih. Sing apik. Engko dinggo kowe tak cumoni kowe dhisik ya, Nggih. Tenan piye, Bu? Iya. Injing-injing kula panjenengan Kanjeng Rama dalah Ibu tumuju wonten ing Kutha Raja. Aku mengko nek ning Kutha Raja, Dik. Nggih. Aku ame dolanan rumah balon numpak encot-encotan, Dik. Panjenengan badhe dolanan Rumah balon. trampolin niku sing iso mendut-mendut. Karo mandi bola, aku, Dik. Nggih, mboten napa-napa. Saiki kowe milih sing abang apa sing kuning? Aku milih sing abang ae, Bu. Lah nek Ing menapa mboten sing kuning niki? Sing kuning kok malah kaya manuk podang aku ngebu. oh dadi milih sing abang. Nek sing abang tanggung kok ora kaya sego tunteng aku. Oh, Ampun, ya Mas. ora aja kaya Aku ireng kok. ora. Monggo ngaten. Legowoku anak dadi ya katon bagus kok ireng. Sing kondo bagus iki mung ibu tok kok. Kasih nyatane Kang Mas Legowo. Polo-polo kuwi kondone aku elek. Mergo niku mboten tresno kali panjenengan. Menawi kula kali ibu niku tresno. Aku bagus ya, Dik. Bagus. Kalau sing madani kok, Nggih. Cobi-cobi niki. Jawano ya, Dik. Nggih. Aku dandan bagus. Arep melu ibu. Nek Kutha Raja. Raja. Numpak apa? Numpak encot-encotan rumah balon. Ya. Wes praktis. Ibu aku engko sanoni ya Bu ora njeduwe, Bu. Iya, kok disaroni. Mungkin disukani arte. Wis ora usah kuwatir. Aja akeh ya Bu,
anggenipun lumampah menika kedah dipun tata. Kudune, Dik. Kedah dipun tata sing alus supados boten damel istri asmanipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng. Ora no, Dik. Cobi dipun. Aku sing apik ya, Bu. Sawang ya, Bu. Selamat. Apa to, Bu? Apa to, Bu? Ibu yang ngono kok bento kok. Lah sikilku lara kok, Dik. Tatune kok Ono tatune kok, Dik. Coba, Dik. dipun sawang dipun waspadaan. Tak deloke, Dik. Anggenipun lumampah kedah ingkang alus. Iya, Dik. Ngeten. Nah, sampun. Pun ngertos. Bu, adik wis kaya kabel bakaran. Gak iso aku, Bu. Terus sikilku ngene kok, Bu. Lah sing niki diagem mboten. Gak usah aku demo. usah. Kaya Napa-napa. Bu. Oh, ibu. Saya nggih, Mo. Wah, kowe nganggo kuning kok ketok mbari. Kados sinten, Mo? Wah, kaya nom-nomane bapak. Coba ini. Katon resik nggih. Maju. Ampun, Mo. Oh, maju. Nggih. Coba mlaku rono. Lah pundi, Mo? Rono to. Nggih. Lah pripun, Mo? Saya nggih, Mo. Apik jane. Nggih. Ning mlakumu kok kaya undur-undur. Rono. Nggih. Ayo. Pripun, Mo? Napa to ramane kok guyu? Pun, Mo. Kula kangge ngagem niki kemawon enjing. Romo kepengin cedak. Mosok ora oleh. Wonten mriku mawon nggih, Mo. Wis gini, minggir. Kula mau. Apa? Nggih, kula. Lah kok kowe ana ing kepatianmu sing perintah sapa wae? Karep kula dhewe, Mo. Kowe dhewe. Nggih. Lah ngopo ning kepatian? Kula kangen, Mo. Kangen karo sapa? Karo ibu, Mo. Karo sapa neh? Karo adik, Mo. Lah karo bapak kangen ta ora? Ora. Kangen ngoten. Bapak jahat kok, Mo, aku ora kangen. Bapak iku ketoke jahat. Ya toh? Ning hatinya teletabis. Teletabis apa? Teletabis. Nih, legowo, ini. Ampun dipolong. Ora. Caketot. Ora usah wedi rene. Aku wedi ya, Bu. Ora usah wedi. Bapak iki yo kangen kok, nggih. Kanjeng Rama nggih kapang ngene jenengan. Bodoni arek Dik. Ora ketang diolo dikaya ngopo, kowe iki yo anakku. Tenan, Pak. Senajan to bapak kuwi bedak-bedakake, kowe tak seblatake awor bebek ning kandang, ning bareng tumeka ning kepatian, bapak iki atine ternyuh. Bocah kok mbarike kaya ngene. Anakku sing ganteng-ganteng dhewe. Matur nuwun, Pak. Bu. Ah. Nek umat bapak kok apian. Lah ya apian kok mau jare jahat nyatane yo. Kono yo jahat to, Bu. Ora. Lah karepmu ngopo kowe kepatian? Kula kangen bapak, kangen ibu, kangen adik, Mo. Yen kangen karo bapak. Kula niku ora betah, Mo. Lah kene Turu ning gone kandang bebek. Mangan oyo-oyoan karo bebek, Mo. ya legowo. Ya bapak sing gedhe pangapuramu. Kalamun bapak ki nyeblatake marang kowe, tak papanke ana ing kandang bebek. Mula bapak getut.
Tenan mo. Aku le manggon ning kepatian. Kowe kena manggon ning kepatian nanging sadurunge aku kepengin ngerti, Rama kepengin mangerteni bektimu marang Bapak. Dek, Saus sungkem kan. kudune aku piye, Dia Dek? kedah sungkem kali Kanjeng Rama. Kudune sungkem. Ngasilke sembah. Alon-alon wae. Oke, Mo. Kanjeng Rama. Kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk, Mo. Ya, enggak biar. Enggak tombo, mung puja Hasti Rama tam. Kebagusan kowe. Teko ning kepatian. Kowe tak solo ning ora ngerti. Aku anakmu ya, Mo. Ampun kok. Aku tulungi, Bu. Sampun Rama ampun dipun polo kantos nego. Jajane, Mo. Kira. Kowe kira patut mapan ana ing kepatian. Patutmu mapan ana ing kandang bebek mergo apa? Kalamun ana tamu ning kepatian bakal mrosotake dengene. Ampun ramane ampun. Ingkang sakit. Walane Anu iki. Nanging aku ora butuh di anake diapurmu. Dosa kowe, Mon. Piye? Lara. Sakit Sing lara ndi? iki sakit nyampe waduh. Lara iki. Waduh, mata picek. Ilmu napa panjenengan boten welas kali kantos. Piye? Ilmu napa panjenengan welas kali kantos. Welas kamu turun lego apa? Tak welasi ngopo kok? Banget tadi kowe. Hei. Hei. Nek legowo kuwi titisku. Ora kerupane kaya mengono kuwi. Oh, dados penjinan mboten kula ngaken iki kalian putra penjinan piyambak. Ora suci. Titis penjinan. Ora. Mbok menawa piye? Kowe dalem dadi bojoku. Mbok menawa kowe iki dadi begegek. Lah, penjinan nang ngendika ki sak penake dhewe. Dadi kowe didemeni wong becak-becak. Umpama kula dadi begegek lho penjinan yo gelem kok iso geger. Gelem penake marang kasane nanggung anake sing koyo ngono. Coba. Coba. Aduh, tinggal ke padan. Iya. Iya. Kebangetan aku ndek garwa kok kaya ngono. Lho titis-titise dhewe ra gelem ngakoni. Lah nek njaluk kok dipengenge kok ora gelem. Kudu ndang yo. Lho bareng dadi ra gelem ngakoni wong lanang kak. Sampai nek dhewe. Tangkemmu. Enten apa? Wong nggih tenan mboten kok iso. Legowo kuwi tetep dudu anak. Ha nggih ngoten iku. Mergo bapake bagus, ya toh? Mbuke ayu. Lah nek iki handok kok anak. Alah. Mbok menawa kowe tau demenan karo wong becak ning jatinan ngono. Alah, ya panjenengan kuwi wong becake. Pater becak. Lah nyatane wong
kecap, wong wedok 2 kecap, wong lanang 2-3 kecap, wong wedok 5 kecap, ngaji aku aman kecap-kecap. Kecapan dipun. Tane wong lanang sak penake dhewe. Suwek cangkem malah. Wis suwek rasa disuwek. Sampun. Madoni ae. Lah enten apa? Lah wong penjelan ndok ngono kok ora gelem dipadoni enten apa? Andoko dipakani sing wareg. Sarapan. Sesuk ning bumi loko. Sarapan iki sarapan penjelan rono ngalih. Apa ning kene geger. Wong wedok. Ala ora ana wong wedok ya bingung kok ora. Kowe suwe-suwe tak ijol Darmi tigasane Alisan Jaya. Ah, ora ijolke mboten apa-apa. Wong lanang ora ana wong wedok ya bingung kok iso geger. Enten apa? Andoko. Wis. Ora sak digatekake apa gane ramamu. Takune saiki kowe sarapan wis Kados pundi kula menika saged sarapan Ibu. Menawi saben dinten kula tansah ngertos suasana wonten ing dalam kepatihan. Kanjeng Rama kenging menapa wong Islam kejem kalian Kang Mas Regowo iki. saben dinane tumindake ramamu kok kaya ngono. Ning kabeh mau ora sambok gatekake. Kakune aku lan sliramu tresno marang Legowo. Saiki sarapan wis. Engko yen to babakan kadangmu Legowo ibu bakal ngirim kok tak kirimi Esti nggih, Bu. Jalan kula geng watosaken kalian Kang Mas Legowo. Wis ora usah kuwatir mengko dikirim ibu. Saiki sliramu sarapan sik. Kenging menapa panjenengan tumindak kados mekaten, Bu. Napa panjenengan menika mboten welas kaliyan Kang Mas Legowo? Sinasa kados menapa kawujudanipun. Menika ugi putra panjenengan. Kang Mas Legowo. Ya wis padha wae nyuwun muga-muga ramamu bisa dibuka atine, bisa nampa kadang Legowo supaya gelem ngakoni yen to anake. Serius. Terus pundi kula menika saged sarapan. Ing ngarep ibu wis kandha marang sliramu. Yen to mengko aku sing bakal ngirim marang kadang Legowo. Ora yen to kadang ora bakal tak kirim ya. Nanging estu nggih. Iso. Mboten saged. Ora apa-apa, Andoko. Mengko yen to bubar kowe mah. Ibu bakal ngirim marang kadangmu. Enake, Dik. Kang Mas. Legowo. Mas. Kene. Saged pundi Kang? Kula pejeti Awakku lara kabeh, Bu. ampun dipun penggalih. Wis ora nampa bayaran malah lara kabeh. Kados Kang. Bayar aku wis sabun teh kabeh. Kang Mas sampun salah. Bu, Sarapan apa dulu? aku rung sarapan, Bu. Ibu, niki paringi Kang Mas Legowo kemawon iki. Besok sarapane oyo-oyo anakku kalah karo bebek, Bu. Lah kok iso Buku iki apa, Bu? Oh iya. Ning kene ibu sing dolan ya. Ibu kangen dolan marang Asik. Ah! Bune, lagi ngopo? Iki Kula sarapan kok. Dolan anak Andoko niki lho. Andoko apa Andoko? Andoko. Lah sing ning gurimu sing comak camu iku sapa? Mo, Apa? Kang Mas Legowo niku ugi lesu mo. Heeh. Sarapan prayoginipun kula sukani Kang Mas Legowo kemawon mo. Kowe iki yo kebangetan kok Bune. Enten apa to ramane? Legowo kira ketang dikaya ngopo ki anakku. Yo anakku. Iki Lho ngeki mangan kok segot-segot to. Sampun mboten napa-napa mo. Kang Mas Legowo nggih kersa. Ngene iki jenenge ora ana gizi. lajeng Aku gelem kok, Mas. Aja ya, Ngger. Rene-rene, Ngger, aja. Aja mangan sego-sego tok. Ora apa-apa kok, Mas. Ning mburi isih ana lawuh.
Ya, sing siji mengko tak wenehke kowe. Jare ibu lawe dintakno Rama. Ora, isih siji empal. Tenan mo. Rek. Rek. Cekeli Rama gak nesu. ora nesu. Tak jikoke lawa sik ya. Aja dipangan. Ngenteni lawah ya, Mo. Ngenteni lawa. Asik. Kasih dipendhetke Rama daging kok. Aja dipendhetke daging Kang Mas. Arep Empal. aku lawaku arep lawuh daging. Lawo empal. Kowe ora tau mangan daging Aku engko mangan daging. Alah, wong ndi iki? Mriyen ora doyan daging, berarti duwe Ora duwe ra beda karo patih. Bapakku pate mangan tunggu daging ya, Mo. Ya, iki wae Nger, tampani Nger. Ya, Mo, tak tampani, Mo. Namane Entakno. Menika mboten dedaharan. Gendang iki, Mo. Tembo. Amun dedahar Kang Mas. Ngono. penjenengan Ngono. Oh, niki mboten mangan. Sampun sampun ana iki dipun lawan kalian. Kowe mandi, Mo. sampun. Menika rungsuh. Mo. Nek. Hebat, Mo. Sampun. Mo, aku ngelak, Mo. Ngelak, Mo. Ngombe. Ngelak, Mo. Ngombe. Nggih, Mo. Ngombe. Ngombe. Sakit ya, Mo, nggih. Sakit, Mo. Ingkang sabar Kang Mas. Nger, Sampun. ora usah ditulungi. Ampun kados ya terangan. Pesaken kalian Kang Mas. Ora usah disane ngisi-ngisine wong. Ora usah diurusi. Nek ngemes, ngemes. Saya ngangguk. Wek apik ada wasa. Aku gak mau itu terus, aku.
Apa, Pak? Duwi ego orene. Iki disangoni apa? Ora urusan. Ngade aku tembang diajar, Dik. Melu lho, Le. Aku bakal ya, Pak, pakai mulai. Wah, iya lho, Pak. Ayo wis. Aku bakal ya, Pak. Legowo. Legowo. Ora urusan. Sing entuk legowo kok sampeyan sing gowo. Lego minggat. Ya. Let Bener. Nak panjenengan ki wong tuwa mata duwiten nggih ngoten niku. kena tak nggo begenggek. Ala arep begaya arep napa karepe kula ya ra gumun. Aku engko nek rampung apene ruko juwono. Ah monggo arep rono ya ora apa-apa rumasam kula gumun nek sampean arep rono. Sajae wong duwe-duwe anake ling rampok kok nggone anake kok. Ora cukup kok. Wah kene alon-alon. Lah cocok niku. Aku ora mau ketemu wong edan. Omongan. Apa kok? Napa to, Bu? Iku beneran badhe ngono karo Keprono, Bu? Segera kalian, Bu. Kewangi deh, Bu. Kewangi tenan ya, Bu. Aku ora arep ngeprok kowe kok, Pak. Lho, Pak. Oh, aku ora arep ngeprok kowe, Mo. Lah apa? Aku arep jipok sandal, Mo, sandalku kari. pancen iki wis kinari sing kekodrat. Urip kudu disiya marang wong tuwa. Ngabut rasane kok punya lakon iki. Apa aku kudu mengkasih hatiku. Dimen aku ora urip kloro-loro sing kaya ngene. Kanthi dalan sing kepriye
Apa aku kudu kendhat? Nek aku kelakon kendhat, mengko aku dadi pocong. Bapak tak kegong kaya Bu. Aku main kendhat ae, Bu. Ora ana dulur, Bu, ora ana wong tuwa. Aku wis go tali, Bu. Iki kok tanggo kendhat ya, Bu. Kurang dawa, Bu. Bu golekno tali ya, Bu. Golekno tali ya. Endi? Ya Allah Gusti. Aku jaluk tali sing dawa ya Allah Gusti. Ya Allah Gusti. Aku untuk tali, Bu. Sing narik sapa iki? Narekno, Pak. Narik, Bu. Mateni aku ta apa? Ora. Lah iku kok mbek tarik kuwenceng ngono. Malah kaporo aku bakal tetulung kelawan kowe. Nulungi kok mbek tarik kenceng. Ya mergo kebranan atiku. Weruh menungso sing arep mungkasi kelawan uripe. Tenane iki sapa? Aku legowo. Legowo. Sampeyan sinten to kok apian? Diwanoke aku Pangeran Hadiwarna. Putra pengayoman ana ing kraton Bumi Loka. Putra pengayoman wonten ing kraton Bumi Loka. Waduh nyuwun pangapunten, Den. Kene ngaku. Boten, Den, kula ajeng yen kualat kok, Den. Ora kualat. Kowe kuwi menungso. Ora bedane kaya aku. Mula kanthi kuwi kene ngateko lego. Boten kualat, Den. Ora. Saestu lho nggih. Legowo. Nggih kula, Den. Lamun to kowe kelakon mati kanthi sarana gantung diri. Apa wis rampung perkaramu? Durung. Kowe bakal pepitungan kelawan Gusti kang gelar jagat. Berarti nimbang kula urip boten wonten kinanipun kok, Den. Kok bisa kandha sing kaya ngono Legowo? Kene napa boten, Den? Kula nggadahi tiyang sepuh kemawon. Lanang niku kalih kula jahate kemawon, Den. Kula diajar saben dinten mangan enak boten nate, Den. Isine mung turu wonten kandang bebek. Mangan wae oyok-oyokan kalih bebek kok, Den. Nganti kowe arep mungkasi kelawan uripmu. Mergo kowe didak sia kelawan wong tuamu. Nggih, Den. Kok isih ana wong tuwa sing kaya ngono Legowo? Nggih, namung rama kula sing sekarat ame bongi mau. Yen kaya ngono aku kepengin mangerteni Nggih, sapa sejatine wong tuamu. mboten usah kula doke nggih, Den. Kula ajre mengke nek kula diajar melih, Den. Ora usah ndadak kuwatir. Lamun wong tuamu kae dak sia kelawan kowe, aku bakal ana ing sisihmu Legowo. Saestu, Den. Kondo kelawan aku Legowo. Bapak kula niku pate bapake sampean kok, Den. Paman Patih Setyabuna. Nggih, Den. Iki tenan Legowo. Nggih, saestu, Den. Kowe ra goro kelawan aku. Mboten. Rumangsa kadudut sakjroning atiku Legowo. Sakwise kowe nandhang urip sing kaya ngono, redening uripmu kaijenan, ora duweni kanca rowang,
kapara wong tuamu dak sia kelawan kowe. Wiwit dina iki kowe bakal tak angkat pinangka mitraku. Mitra niku napa, Den? Sedulur. Sedulur, Den. Mboten ah, Den. Kula niku ala kok, Den. Sampean niku bagus. Mungkin sampean bosen duwe kanca kula, sampean isin mungkin. Kuwalik legawa. Napa, Den? Sing ora saguh kudune aku. Nanging kasunyatane apa? Anggonku memitra kelawan kowe. Kuwi kanthi tandesing batinku. Aku bakal janji kelawan kowe legawa. Nggih, Den. Ana ngendi papan dunungmu kudu ana pangeran Hadiwarna. Saestu menika, Den. Saguh. Nggih kula purun, Den. Redene kowe saguh pinangka mitraku. Legawa, ayo bebarengan kelawan aku sowan ana ngersane Kanjeng Rama. Kowe bakal tak jalukno pengadilan. Mboten, Den. Prai mboten usah. Mboten, Den. Kula ajre malah, Den. Malah lara kabeh mungkin kula, Den. Kene legawa. Mboten. Kapara cedhak. Mboten sida dadi dulur sampean mboten napa-napa, Den. Ampun suwun ke pengayoman, Den. Kula mungkin nek dihukum, kula nyara kula apa, Den, mboten, Den. Aja salah ing panampa legawa. Napa, Den? Kowe bakal tak kanthi sowan ana ngersane Rama, tak jalukno pengadilan. Ateges sing wajib diadili kuwi dudu kowe. Lajeng sinten, Den? Wong tuamu Paman Patih Setya. Mboten kula, Den. Ora. Bapak kula. Heeh. Nggih, hukum lan niku, Den. Jahat niku, Den. Kowe lila lan legawa lamun wong tuamu kapidana ana ing kraton. Nggih, kula kersa, Den, mila, Den. Saguh. Nggih. Wiwit dina iki ayo bebarengan kelawan aku sowan ana ngersane Kanjeng Rama.